Salat maca Fatihah sepakat kanggo imam kanggo makmum. Oke, dari hadis niki. Terus enten hadis lintu seakan-akan hadis niki maca Fatihah mung kanggo imam. Kanggo makmum ya mau melok tok ora sah maca Fatihah. Lah niki mangke kula jelaske. Innama Kanjeng Nabi dawuh, innama ju'ilal imamu liyu'amma bihi. Imam iku didadekke imam ya perkara mung ben diikuti. Fa idza kabbara fakabbiru. Nek imammu takbir kowe ya melu maca takbir. Wa idza qara'a fa ansitu. Nek imammu maca kowe menengo. Nek imammu maca kowe menengo. Akhirnya dipahami orang-orang yang tidak ngaji riwayat, tidak ngaji diroyah, makmum kaya-kaya ora wajib maca Fatihah. Alasane imam wis nanggung wacane Fatihah. Sesuai hadis, kembali kepada sunnah ngono nek wis. Jere Kanjeng Nabi imam supaya diikuti, nek maca takbir, nek imam maca kowe menengo. Lagi berarti nek imam maca Fatihah sampean ya kudu meneng. Nek imam maca Quran kowe ya kudu meneng. Berarti pemahamannya kaya-kaya makmum ora wajib maca Fatihah. Lah terus rak bertentangan karo hadis sing dik wau. Terus jenengan melok sing pendapat sing diki. Makmum wajib maca Fatihah napa mboten? Cocok. Padahal urung diterangno wis do paham. Apa rasah tak terangno neh iki? Wonten hadis malih, mangkana lahu imamun fakiraatul imami lahu kiraatan, rawahu Ibnu Majah. Sapa wong duwe imam berarti posisine dhek dadi makmum, maka bacaan imam adalah bacaan makmum. Oh, hadisnya jelas sahih, rawahu Ibnu Majah. Sapa wong duwe imam berarti dhek dadi makmum, maka bacaane imam iku dadi bacaane makmum. Berarti Fatihah wajib ora kanggo makmum? Makmum niku ana loro. Siji ana makmum muwafaq, nomor loro ana makmum masbuk. Makmum muwafaq niku sinten Bapak Ibu? Makmum muwafaq niku makmum sing menangi Fatihah imam niku diarani makmum muwafaq. Sing nomor loro makmum masbuk, makmum sing ora menangi utawa ora njangkepi Fatihah imam. Kula contohaken. Ana wong menangi takbiratul ihrame imam berarti muwafaq. Ana wong sempat maca Fatihah nalikane imam ngimami urung ruku niku diarani makmum muwafaq. Sampeyan teko imam wis maca alhaakumut takatsur hatta zurtumul maqadir. Allahu akbar, lagi bar makmum ruku. Kok makmum apa? Imam ruku. Jenengan dadi makmum maca Fatihah apa ruku? Ruku. Lah bacaan Fatihahmu ditanggung imam. Lah hadis loro kuwi maksude kanggo makmum masbuk. Bisa dipahami? Lan jenengan dianggap angsal sak rakaat napa dereng? Sampun kok dereng piye? Ngene. Piye iki nek praktek iki cah? Mboten sah praktek, muga-muga paham nggih. Imam maca alhaqumut, jenengan rawuh, jenengan lagi akbar, imam rukuk, jenengan gage rukuk. Sampean sudah dianggap satu rakaat seperti imam. Karena apa? Menangi tumakninah rukuke imam. Jadi sing dianggap menangi sak rakaat niku wong sing menangi tumakninah rukuke imam. Pun saged dipahami nggih? Berarti kesimpulan dari dua hadis sing kula waca iku kanggo makmum masbuk. Berarti makmum wajib maca Fatihah.
Lah kapan Pak Kiai wong teruse Kanjeng Nabi nek imammu maca kowe kongkon ngrungokno. Lah kok kowe sibuk dhewe maca Fatihah? Dipun sunahaken nalikane imam ngimami waladdallin amin mendek memberi kesempatan makmum untuk membaca Fatihah. Sakwise makmum kira-kira wis maca Fatihah, imam lagi bismillahirrahmanirrahim. Inna a'tainakal kautsar. Saged dipahami nggih? Oh, Masya Allah. Berarti makmum tetap wajib maca Fatihah. Iqra summa qra nuli maca sapa sira al-Fatihata ing Fatihah. Bitasdidatiha kelawan tasdite Fatihah. Piro-piro tasdite Fatihah. Wajtahid lan nemen-nemen sapa sira fil farqi ing dalem bedaaken bainad dhadi ing dalem antarane dhad wa dha lan dha. Fi qiraatika ing dalem wacan sira fi sholati ing dalem salat. Imam Ghazali teng mriki dawuh nek kowe maca Fatihah sebagai ayat Quran kudu fasih sampai ojo sampai blidru antarane huruf ad-dadu kalih az-zau. Dadi dubab Zazizubaz alah wong tuntang dulang ngono ki sampai katok goleki wong Fatihah fasih kangelan. Pripun Pak Kiai nek teng kitab niki kaya-kaya kleru huruf siji wae kaya-kaya ora sah salate. Napa ngoten? Mboten. Kula jenengan muk dikengken tenanan anggone belajar Fatihah supaya ora terjadi lahan orang rubah artine Al-Fatihah. Tapi nek wong tua-tua ngene iki piye? Wong Islame ya wis ya kawe cilik tapi ngajine wis tuwa. Wayah dik biyen dikongkon ngaji dipetaki wong tua ya ora mangkat. Nggodaki bakul pentol wae. Wayah tuwa-tuwa ngaji Fatihah clintutan. Ngoten niku ndamel hadis sing kala wau. Nek ana wong Fatihah ora fasih anggepen niku zikir. Nek zikir wajib fasih napa mboten? Mboten. Nek zikir ora wajib fasih. Terus Kanjeng Nabi ana wong ra iso maca Fatihah dikongkon maca subhanallah walhamdulillah. Lah subhanallah walhamdulillah niku napa? Zikir. Kok jumune zikir? Wong salat meneng tok perkara gak iso maca Fatihah meneng tok. Mumpun sah. Dadi kula jenengan madhep ning gone Gusti Allah sing jenenge salat aja sampai dadi masalah. Mungkin mulai adzan iqamah niat takbiratul ihram sampai maos Fatihah wonten setunggal kalih pertanyaan monggo dipun sumanggaaken. Niki wong wedok dhisik ta wong lanang dhisik? Oh, apian wong wedoke. Monggo, biasane kok tenggen kula wong wedok kok menangan. Caranipun mufaraqah pripun terus? Ketika imam tidak fasih maca Fatihah, terus makmum kepingin mufaraqah. Wonten setunggalipun hadis Kanjeng Nabi dawuh, kowe aja sampai keluar dari jamaah. Kowe aja sampai metu saka jamaah. Dadi salat Bapak Ibu pangapunten. Kula beberapa kali salat, kula rak sering medal. Ketika Jumat ngoten niku nggih pangapunten, kadang salat Jumat ning gurune imam. Masya Allah. Jenenge salat Jumat. Kadang ono imam nek maca Masya Allah. Piye Mas Aris?
kok kemenyek. Ya ana sing kemenyek wama terus ra barbar ya ana. Wama lali Pak. Wama iki jenenge imam engkek. Bareng engkek lali mboten niki bahas imam sing ora fasih. Najan ana imam ora fasih. Teng mriki pancen teng beberapa kitab fikih niku kula jenengan kongkon nemen-nemeni nek maca Fatihah niku fushah, Pak. Lah, fushah daerah. Lho kula wingi rak ana tamu dari Yaman. Jenengan delok video kula kalih piyambake. Jenengan rak jelas kula nek maca bahasa Arab lahjahnya tasik jelas kula. Nek sing Syekh Yamane tambah bingungi perkara napa? Karena itu dialek logat. Lah, Quran juga sama seperti itu. Kula jenengan salat iku aja ideal, imame kudu fuwasih. Jenengan dereng nate urip teng pinggir-pinggir dalan, sing teng pinggir dalan niku ya Allah nek ngimami salate niku pangapunten. Kula sing iso ngarteni mawon kudu nek ngarteni, tapi kula anggap tetep sah salate. Aja sampai mufarokoh. Keranten Islam niki rusak ya saking akeh mufarokoh. Kowe iku ape dadi juri imam apa madhep pangeran? Wong madhep pangeran kok jek njureni imam isin. Kula niku ape mufarokoh isin karo pangeran? Yakin. Ya Allah. Tiang niki sami madhep panjenengan ya Allah. Lah niki umpama kula mufarokoh gara-gara ora sah salate, ya Allah niki aku ora sah. Sak masjid berarti ora sah kabeh, Pak. Masya Allah, rahmat kita di mana? Makanya nek perintah guru kula ngeten, nek eneng imam utawa wong awam di daerah yang pancen awam kok Fatihah ora bener, anggepen iku dudu wacan Fatihah Quran, anggepen iku apa? Zikir wong sing madhep Gusti Allah. Lah zikir niku wajib fasih napa mboten? Mboten. Berarti tetep sah. Nek kula jenengan tatanane fikih tok wala qori'in bi ummiyin lan ora sah salate wong sing pinter maca Quran ning gone wong sing ummi. Nek cara kula, Pak, aja mufarokoh. Tapi dene jenengan mboten mantep umpama iadah aja ning kono, umpama iadah ora roh wong akeh. Tapi kula nate ajeng lampahi iadah arep takbir isin karo pangeran. Nangis kula. Nangis kula, ya Allah. Nek aku iadah berarti aku yakini sholat Jumat sak masjid ora sah kabeh. Lah nek sak masjid ki ora sah. Ya Allah, kula isin. Mboten sios, tanggep sah kabeh. Kula yakin rahmatin jenengan luwih gedhe tinimbang kesalahane wong niku. Saged dipahami nggih? Nggih pun. Tapi nek pangapunten beda ijtihad. Misal ana wong salate beda. Salate beda karo kita. Dalam beberapa konteks sing pancen niku kita wajib mufarokoh. Contoh jenengan makmum karo wong Mu'tazilah. Oh iki Mu'tazilah, ponangane ning jero salat, ya wis mufarokoh salat dhewe. Salat dhewe niku langsung ning ati niat ingsun mufarokoh, langsung meneruskan rukun-rukunnya salam. Saged dipahami, Pak nggih? Nggih, nek iso aja sampai lah mufarokoh. Lah nek eneng imam sepuh macane gak karu-karuan, ora kena dikandani wong sepuh kok wis ben enteni sok mati-mati dhewe, Pak. Nek pengin gendani sabar engko mati-mati dhewe. Nggih. Dalam 3 tahun terakhir, Pondok Pesantren Hozinatul Abror telah mengirimkan 3 kader terbaik untuk menuntut ilmu di Universitas Al-Azhar, Kairo, Mesir. Sebuah langkah besar untuk membangun generasi pemimpin berilmu dan berakhlak mulia. Kini, melalui Giska, Gerakan Infak Beasiswa Kader, Anda memiliki kesempatan emas untuk menjadi bagian dari perjuangan ini. Setiap rupiah yang Anda infakkan akan menjadi cahaya ilmu yang menerangi masa depan umat. Mari bersama, kita dukung lebih banyak kader menggapai impian mereka. Berikan infak terbaik Anda, dan jadilah bagian dari perubahan besar ini. Giska, menginfakkan harta untuk ilmu, membangun peradaban.
Bismillahirrahmanirrahim. Apabila imam tidak memberi kesempatan makmum untuk membaca Al-Fatihah, bagaimana? Niki mesti sholat tarawih. Nek sholat fardu gak mungkin. Iki mesti napa? Jenengan tarawih ngonten niku seneng sing suwe apa seneng sing cepet? Aku wis roh kelakuane wong kene wis roh. Aku wis dikabari Mas Aris wong kene iku seneng cepet Pak Yai. Wah, aku wis roh. Kadang-kadang cepete orang ngekei kesempatan makmum maca. Ngeten. Ada jeda. Jenengan ngrungokne Bismillahirrahmanirrahim. Jenengan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Ngetut terus. Nek ngetutke mesti gathuk. Koko wayah maca surat sak liyane Fatihah jenengan saged mirengke. Lah kadang-kadang ana imam nakalan. Kita wis husnudzon, koko nek bar waladhdallin aku maca Fatihah. Koko nek bar waladhdallin aku maca Fatihah, dadak imame nakalan. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Allahu akbar. Bar. Nate ngoten niku. Jenengan belum dianggap satu rakaat karena belum membaca Fatihah. Ngeri saka imam 2 kali rukun salate batal, ora maca Fatihah. Berarti pripun? Ngenteni koko rakaat kedua tetep wajib melok imam. Selama jek melok imam secara rukun fi'li ora batal. Tapi nek menyelesai rukun qauli 2, rukun fi'li batal. Berarti ora maca Fatihah ora apa-apa, sing penting melok ke imam, koko imame salam jenengan nambahi sak rakaat perkara sing pertama dek menguruh maca Fatihah. Bisa dipahami? Koko kene sak rakaat imam oleh sak rakaat ngenteni imam salam dhisik. Koko melok berarti sampean kurang 2 rakaat engko tambahi ning omah. Lah wis kadung imame elekan no. Imam dihusnudzoni awake maca Fatihah bar dolin je Yasin. Aduh. Lho kula nggih nate ngoten niku bar iki. Iki super kilat Yasin, Allahu akbar. Terus kula rakaat kedua antisipasi ketika imam baca Fatihah, kita membaca Fatihah mengiring-iringi, nerokke. Dalam pripun? Dalam rukun qauli niku rukun ucapan itu diperbolehkan di si imam. Masa imam Allahu Akbar terus jenengan Allahu Akbar, imam iftitah sampean waladhdallin amin, aku wis bar Fatihah ayo ya ora apa-apa. Jadi rukun qauli itu makmum boleh mendahului imam, sing ora oleh mendahului imam iku rukun apa? Fi'li. Pun saged dipahami nggih? Pun wis antisipasi tenan, koko imame sapa kuwi? Titeni. Oh iki biasane iki kilat, aja sampai kelangan Fatihah. Oh iki koko aku iso menangi. Bismillahirrahmanirrahim. Kula awal-awal teng dalem nggih ngoten. Tiang-tiang niku terus mboten marem nek mboten kula imami. Mas, pokok jenengan sing ngimami. Mosok kok mboten ngimami, jenengan kedah ngimami tarawih. Langit kula ya rada rasa-rasen ngimami tarawih niku kuwesel. Nah kula nek Ramadan niku full. Mulai subuh mumpun nyemak Quran, mangke jam 6 niku mbalah sampai 8:30. Istirahat sak jam tok 11:30 mbalah sampai 11:30. Badhe ngoten terus istirahat teng masjid. Niku mbalah malih sampai 1/2 sampai jam 2. Istirahat asar. Badhe asar mbalah malih sampai maghrib terus deres Quran piyambak. Lah dalu niku kula damel deres sithik-sithik 2 juz, 3 juz ngoten niku. Lah ngoten niku jek diperintah kongkon ngimami. Tarawih ra yo pegel to. Akhirnya kula niku ajem nolak tiang-tiang sepuh nggih mboten kepenak, wong sesepuh niku ya kudu dimulyake. Nggih, kula imami. Tapi imam niku harus diridhoi makmum, mangke kula imami badhe niku kula nyuwun pendapate makmum, nek nyuwun terus nggih terus, nek mboten nggih mboten. Akhirnya kula ngimami tarawih, kula sak juz, Pak.
20 sak jus setengah 10 atau sak jam 10 kurang seperempat nembe rampung bakdo ndonga bakdo witir kula matur niki benjing tasik kula nggih sing imami tiang-tiang mboten oh Pak tiang-tiang mboten ngersakne kula sing imami pun iki ustad-ustad lintune mawon bakdo niku alhamdulillah nek kepengin gak pengin dadi imam ngono carane Pak imami sak jus. Bismillahirrahmanirrahim. Nah nek ning kene ora ning kene ora ning Mayangkawis padha-padha pingin cepet, tapi aja sampai kelangan Al-Fatihah. Wonten malih dalem bab nggih. Nggih. Bapak niku kan nderek putrane sing Jakarta. Nggih. Salat jamaah subuh. Nggih. Putrane niku mboten ngangge kabiro, mboten ngangge apa? Oh, Nggih. Lah begitu rampung, bapak niku lawang dikancing salat mulai subuh. Sing penting aku tergani anakku matu ngimami. Aku salat di rumah. Lah ngoten niku sampai beberapa hari kan mereka. Nggih. Lah kula ditakoni ndak ngerti piye menika. Lah kula lek ajeng jawab niku mboten saged. Nggih. Lah terus sedang pingin nek salat itu ya sambah pun derek imam. Wis aku sesuk nang ora nang gone adimu aku salat ora marah. Bagaimana hukumnya makmum kepada orang yang tidak kabiro, makmum kepada orang yang tidak kunut? Apakah salat kita sah? Loh, teng mriko kok niku jamaah teng dalem. Nggih, ten mriki. Sing sae teng masjid, Bu. Mangke jawabane ngeten, Pak. Monggo Pak teng Jakarta, nggih, tenggene mantune, tapi nek jamaah aja ning omah, salat to jamaah ning masjid. Niku jawabane. Nek wong lanang kok salat jamaah ning omah, ora jamaah ning masjid, iku dudu lanang. Kandhani bojone jenengan niku. Pak terus yo rodok bencong lah. Jenengan kandhani, Pak terus Pak Kiai salat sing apik niku teng masjid jamaah. Itu bapak itu kok bapak orang tua. Oh, bapak jenengan, mboten garwane. Oh. Pun sepuh. Tapi teng masjid tasik saged. Nggih, petak. Lah kletak-kletak mangke mantune kon besiki. Le aku tero ning masjid. Kok nek menawa ning kono ana kunut. Terus bagaimana Bapak Ibu pangapunten? Salat itu tetap sah. Selama tidak jadi imam karo makmum selama tidak ada ikhtilaf di dalam qaul apa rukun fi'linya. Kabira niku hukume sunnah. Kula wangsuli, kabira niku hukume sunnah, mboten sunnah abad. Sunnah hayat, jadi dilampahi nggih kenging, mboten dilampahi nggih kenging. Niku mboten mantune jenengan tok sing mboten maca kabira. Mas Haris niku nggih mboten maca Mas Haris niki. Niku yo pengin cepet yo ora maca dhek. Maca Mas Haris sampean. Mas. Sapa sing ora maca ning ngene sing cepet-cepetan lho. Niku. Ah, kabira niku hukume sunnah. Kunut niku hukume nggih sunnah. Tapi nek mazhab Syafi'i jenenge sunnah abad. Sunnah abad niku nek lali iso diganti sujud sahwi. Umpama ora diganti sujud sahwi, nggih tetep sah. Saged dipahami Bu nggih. Tapi mareme mbae jenengan ngoten nggih pun iadah ning jero kamar ya diben wong mantepe ngono. Nggih, dimben mawon. Baleni salat niku mboten enten rugine. Pun sing disolat piyambak kali. Nggih. Rasane mboten ngerti matune wau. Niki mboten bapak jenengan mawon ngoten niku kathah ngoten niku. Dalem tapi ora wani teko. Nggih, pun mboten napa asline mboten napa-napa. Jenengan nate umroh nate haji. Nggih. Jenengan teng mriko ngangge kunut napa mboten? Sah napa mboten? Sah. Teng mriko maca bismillah napa mboten? Mboten. Jenengan nggih makmum. Sah napa mboten? Sah lah nggih ngoten mawon. Saged dipahami nggih? Nggih pun kula lajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Tekon titik mong. Wa kullan ngucap sapa sira? Ngucap amin ing dalem ucapan amin.
wala tasilan ojo nyembung sapa sira hu ing amin bi kaulika kelawan ucapan sira ucapan waladhdallin ing ucapan waladhdallin waslan kelawan den wasolaken. Sak badane kula jenengan maca Fatihah ghairil maghdubi alaihim waladhdallin terus maca amin niku kangge imam napa kangge makmum? Ya imam ya makmum. Nek ana imam maca amin bareng karo makmum, makmum bareng karo iman, maka amine niki bebarengan karo amine para malaikat sing nderek-nderek salat kala wau. Mulane Fatihah niku sebagian tentang doa ihdinas siratal, ya Allah tunjukkan kami kepada jalan yang benar. Jalan siapa? Siratal ladzina an'amta alaihim, yaitu jalan-jalan para nabi, para rasul, orang-orang saleh yang telah engkau berikan kenikmatan. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, bukan jalan orang-orang yang tersesat kemudian kita mengaminkan amin ya Allah kabulkanlah. Dadi imam yo maca amin, makmum yo maca amin. Niki wonten beberapa ikhtilaf kalangan di antara mazhab Syafi'i piyambak tentang maca Rabbi firli wali walidayya sebelum muni amin. Fastuhibba mongko den sunaken ayas alallaha ijabatahu sawaun kana fis sholati am kharijan minha. Membaca amin itu tidak hanya di dalam sholat saja, disunahkan di dalam sholat dan disunahkan juga di luar sholat. Lakinnahu fiha asyaddu istihbaban, tetapi membaca amin di dalam sholat itu sangat disunahkan. Niki ketinggalan sak donya nggih. Enten napa mboten? Sing waladhdallin terus muweneng enten mboten? Mboten enten ketinggalan nggih. Sedaya maca amin. Terus pripun nek maca Rabbi firli wali walidayya saurunge maca amin? Wa yusannu fitil kasaktati antakula Rabbi firli liwurudihi fil khabari. Dalam sebagian keterangan ketika imam waladhdallin ojo langsung a, tapi berhenti sejenak, ada sakta, ada nafas. Lah di dalam berhenti sejenak itu di dalam hati kita ucapkan Rabbi firli wali walidayya amin, seperti itu. Tapi di dalam beberapa kitab yang lain, beberapa pendapat termasuk mazhab Syafi'i itu tidak perlu. Maksudnya tidak ada kesunahan dan juga tidak membatalkan sholat ketika itu hanya di dalam hati. Pokok sing paling penting napa? Amin. Tidak boleh disambung antara waladhdallin, disambung diwasolkan dengan amin. Misalkan ini ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin, tidak boleh. Kok iso teko Allah bir. Wis ora apa-apa. Gusti Allah nek kepengin disebut ya ning ngene dalane. Ya Allah. Nggih. Dadi mboten angsal dolina. Amin, harus berhenti dolin, berhenti sejenak. Amin supaya imam iso bareng-bareng karo makmum. Lah sakwise amin iki imam berhenti menunggu makmum membaca surat Al-Fatihah. Wajhar lan banterno sapa sira bil qiraati kelawan wacan fi subhi ing dalam salat subuh wal maghribi lan maghrib wal isya lan isya. Maksude akni ngarepaken sapa ingsun ngarepaken firrok ataini ing dalam rakaat al ulayaini kang kawitan karone ila antakuna kejaba yen to ana sapa sira ana iku makmuman makmum. Wajhar lan bantero sapa sira bitakmini kelawan maca amin. Maca amin niki kudu banter. Tapi bantere niku ora kok terus ya mboten.
Ya terus ora alon. Amin. Nggih mboten. Umpama pangapunten, Pak Taim jenengan ngimami. Waladhdallin makmum amin. Nek mangkelno wong nggih. Nek maca amin kudu sing kadang-kadang ngoten niku cah cilik-cilik ya Allah eneng lagu nih barang. Amin. Anak kula niku kadang-kadang ya gregetno wong nek masalah ngoten niku salat maghrib waladhdallin amine niku lagu-lagu. Ana sing kadang amin. Jeneng Kang santri kadang-kadang ya Allah ya Allah. Sing ngoten niku. Sing bener ane panjang mine amin. Apa? Amin. Amin iku artine istajib lana. Ya Allah kabulkanlah. Artinya apa? Ya Allah kabulkan. Dalam 3 tahun terakhir, Pondok Pesantren Hozinatul Abror telah mengirimkan 3 kader terbaik untuk menuntut ilmu di Universitas Al-Azhar, Kairo, Mesir. Sebuah langkah besar untuk membangun generasi pemimpin berilmu dan berakhlak mulia. Kini, melalui GISKA, Gerakan Infak Beasiswa Kader, Anda memiliki kesempatan emas untuk menjadi bagian dari perjuangan ini. Setiap rupiah yang Anda infakkan akan menjadi cahaya ilmu yang menerangi masa depan umat. Mari bersama, kita dukung lebih banyak kader menggapai impian mereka. Berikan infak terbaik Anda, dan jadilah bagian dari perubahan besar ini. GISKA, menginfakkan harta untuk ilmu, membangun peradaban. Terus maca Fatihah. Niku diwajibkan di semua 4 rakaat, 3 rakaat, 2 rakaat. Nek zuhur 4 rakaat kabeh maca Fatihah. Zuhur 4 rakaat maca Fatihah kabeh, maghrib 4 rakaat apa? 3 rakaat, subuh 2 rakaat. Niku wacane Fatihah. Terus disunahke maca surat. Sakwise Fatihah di 2 rakaat sing pertama. Nek zuhur ya maca Fatihah ba'da Fatihah surat. Terus maghrib 3 rakaat, sing 2 rakaat setelah Fatihah ya maca surat. Lah maghrib isya subuh niki diwaca banter, zuhur karo asar diwaca alon-alon. Pun niki pun ciri masar pun praktek niku pun bendino. Pun kula lajengaken. Waqra lan maca sapa sira fi subhi ing dalem salat subuh ba'dal Fatihati ing dalem sakwise Fatihah minas suari saking pira-pira surat atiwali pira-pira kang dawa. Minal mufassali saking surat-surat kang den pisah-pisah. Wa fil maghribi lan ing dalem salat maghrib mingkisorihi saking ndek-ndeke mingkisorihi saking ndek-ndeke suwar. Wa fi dhuhri lan ing dalem salat zuhur wal asri wal isya'i lan salat isya min ausatihi saking pira-pira tengah mufassal, mingkisorihi saking deke mufassal, wa min ausati saking pira-pira sedengane mufassal. Nahwi wassama idzatil buruj sepadane surat wassama idzatil buruj. Wa malan surat qoroba kang mareki apa maha ing surat dzatil buruj minas suwari saking pira-pira surat. Ana salat sing diwaca dawa. Subuh niki disunahkan untuk membaca surat-surat mufassal sing dawa. Misal surat As-Saffat, surat-surat As-Saff. Nek perlu ya surat Al-Baqarah ya ora apa-apa. Tapi niku surat subuh. Dadi salat subuh niku sing sae sing diwaos sak badane Fatihah surat-surat sing dawa. Kaya surat Tabarok, Al-Mulk, surat Waqiah sing jenengan apal mboten napa-napa. Tapi kula yakin ana imam ning Indonesia bar salat subuh Fatihah maca surat Waqiah sak surat sak rakaat, yakin sesuk pindah masjid. Maksudnya makmume pindah masjid. Nah apa kesuwen? Wong ape ning pasar ape golek iwak. Nek teng mriki salat maghrib niku sing ndek. Salat maghrib niku paling ndek. Salat zuhur
ngasar isya niku sedengan. Sedengane maca surat niku teng mriki diterangaken kados wassama idzatil buruj wal yaumil mau'ud wa syahidu wa masyhud niku sing sedengan. Sedengane sak ngono. Lah wingi ning Indonesia wis kewilang-wilang dawa. Dadi nek ngimami zuhur, asar, isya niku sing sae sing sedengan wassama idzatil buruj idas sama'u syaqqat idas sama'u fatarat. Terus napa la uqsimu bihadzal balad wa anta illum. Lha iku zuhur, asar, isya. Maghrib sing cepet. Dadi ndek dhewe niku salat napa? Maghrib. Soale wektu maghrib niku waktu sing paling cendhek. Supaya iso nglakoni salat awabin, supaya iso nglakoni salat liyane niku maghrib surat sing mufassal paling ndek, subuh paling dawa, zuhur, asar, isya sing sedengan. Tapi pun ngoten niku kantun jenengan sing imami wong apale ya kuwi-kuwi wae. Mas yo ngaji ngene yo apale kuwi-kuwi wae. Lane kula niku gadah khutbah napa sekali teng desa kula. Ya kadang-kadang kula wakilne, kadang-kadang kula. Tapi nek kula niku sekalian kula kepengin ngenalne wong-wong tentang surat-surat sing jarang diwaca. Nggih kadang-kadang kula waca surat wong-wong sing jarang diwaca. Supaya napa? Supaya masjid niku yo dadi seksi nek surat kuwi yo tau diwaca. Soale ana masjid sampe nyekseni inna mawon. Sing istiqomah teng mriki surat napa? Lho niku pun terjadi zaman Kanjeng Nabi. Niku pun terjadi zaman Kanjeng ana sahabat kon dadi imam. Niku kulhu wae, Pak. Rakaat pertama kulhu, rakaat kedua kulhu. Dadi sahabat lintunis ngincim tak lapor Kanjeng Nabi. Piye kok wong dadi pemimpin kok main kulhu tok ngoten. Terus akhirnya matur Kanjeng Nabi, ya Rasulullah, jenengan ngutus pemimpin sing salat kalih kita niku namung surat kulhu. Kanjeng Nabi tersenyum, turun setunggalipun ayat sing ngabarne Gusti Allah ridho. Turun wahyu sing ngabarne Gusti Allah ridho. Tiang sing imami ditimbali karo Kanjeng Nabi, kena apa kowe maca surat kulhu terus? Kula niku paling seneng surat niki. Soale niki nyebutke keesane Allah, soale niki nyebutke ketauhidanipun Allah. Akhirnya Kanjeng Nabi tersenyum, Gusti Allah ngabari dateng Kanjeng Nabi, nek Gusti Allah ridho karo si fulan sing maca kulhu. Nek jenengan kan boten. Macane kulhu ora perkara isi artine, macane kulhu perkara ya loro, tapi Gusti Allah tetep seneng. Kula yakin Gusti Allah seneng. Kawulaku apalmu kuwi tok. Iya. Perkara apale kuwi karo cepete. Tapi isine kulhu niku luar biasa. Pun kula lajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fis subhi lan ing dalem salat subuh. Wa fis subhi lan iku tetep ing dalem salat subuh fis safari ing dalem lungan kul ya ayyuhal kafirun wa qul huwallahu ahad. Nek jenengan lunga-lunga wayah salat subuh maca surat kul ya karo kul. Wala tusolli wala tasilan aja nyambung sapa sira akhir surati ing akhir surat bitakbiri ruku'i kelawan takbir ruku'. Walakin ifsil tetapine misao sapa sira bainahuma ing dalem antarane takbiri ruku' wa akhir surat bimikdari subhanallah kelawan kira-kirane ucapan subhanallah. Kula jenengan boten angsal nyambung takbir kalih akhir surat. Contoh surat napa sing didamel jenengan salat biasanya surat apa? Kulhu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Allahus samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahadun. Allahu akbar. Diwasolke, ora diwakofke niku mboten angsal. Saged dipahami nggih? Wis sak liyane kulhu apa?
Idza jaa nasrullahi wal fathu wa ra'aitan nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaban Allah niku mboten angsal. Innahu kana tawwaba mendek sak kira-kirane subhanallah lagi Allahu akbar. Saged dipahami nggih? Nggih pun. Jenengan iki kan wis mesti ngono ora ngarah disambung wong ora roh akhirat apa harokat akhire ora roh kok. Nek nyambung piye wong harokat akhire wae ora roh. Pun kula lajengaken. Wa kun lan ana sapa sira fi jami'i qiyamika ing dalem sekabehane ngadeg sira ana iku mutrikon wong kang ndingklukaken kasiron wong kang nyindek nadroka ing peningal sira ala musallaka ing atase nggon sujud utawa nggon salat sira. Fadzalika mongko utahe mengkono-mengkono mutrikon iku ajma'u luweh ngumpulaken lihamika maring sejo sira wa ajdar luweh patut li khuduri qalbika maring hadire ati sira. Mulai takbiratul ihram sampai kita salam nanti, Bapak Ibu nek salat pandanglah tempat sujud kita. Pandanglah tempat sujud kita. Tapi ngeten Pak Kiai, kula niku salat ning ngarepe Ka'bah. Ngoten niku utama pundi? Salat langsung nyawang Ka'bah utawa nyawang nggon sujud. Nek teng mriki pun maklum supaya khusyuk, supaya kudur ati kula jenengan madhep Gusti Allah, nek salat madhep tempat sujud nggih. Lah nek ning ngarepe Ka'bah jenengan salat ning Masjidil Haram, Ka'bah ketok mentor-mentor. Jenengan ngoten niku salat nyawang Ka'bah apa salat nyawang nggon salat nggon sujud? Kena apa Mas Aris nyawang Ka'bah? Jarang-jarang iki. Oh, jarang-jarang. Wis kadung bayar larang ngono ya. Wis kadung bayar larang salat kok nyawang nggon sujud ae ya nyawang. Iki jenenge salat ala wong pritungan. Wong ibadah diitung 26 juta ning ngarepe Ka'bah nyawang Ka'bah. Niki kula waosaken. Najan kula jenengan ning pinggire Ka'bah, tetep madhep ning nggone nggon sujud. Walau sajatta, walau kunta senajan ta ana sapa sira ana iku tu sholli salat sapa sira fil Ka'bati ing dalem Ka'bah au khalfa nabiyyin utawa salat ing dalem burine makomipun Kanjeng Nabi au ala janazatin utawa salat ing atase janazah wa dzalika min ibda'it taharrumi ila akhir salat, mulai takbiratul ihram sampai akhir salat. Najan kula jenengan salat ning pinggire Ka'bah tetep madhep tempat sujud. Najan umpami menangi Kanjeng Nabi sugeng, Kanjeng Nabi ngimami kita, memandang Rasulullah itu fadilah, memandang Ka'bah itu fadilah, tetep nalikane salat madhep nggon sujud. Utawa nyolati mayit. Iki sing ngimami, nyolati mayit, nyolati jenazah yo tetep madhep ning nggone tempat sujud. Najan salat mayit ora nganggo sujud. Bisa dipahami nggih? Pas ya ora aku bayar 26 juta kok. Ya salat nek kepengin nyawang Ka'bah ya sakbare. Salat aja wayah salat. Salat niki ibadah khusus kita kalih Allah Subhanahu wa taala. Najan ning ngarepe Ka'bah, najan ning gurine Kanjeng Nabi, najan kula jenengan teng raudhah, ya tetep salate madhep tempat sujud. Kan kula lajengaken. Ora kok terus salat jenazah sing mbok wasis jenazah iki mboten. Salat jenazah tetep ndingkluk mengisor. Najan salat jenazah ora nganggo sujud. Kan kula lajengaken.
Bismillahirrahmanirrahim. Enten pertanyaan tentang sholat niki saderenge dilepun lajengaken. Niki sholat keseharian soalnya nggih. Pun. Jadi tanglet Nggih. hukumipun Nggih. iya sholat itu kalau sering dinandiaken kalau piyambak nggih sok nglampahi. Nggih. Niki bar ruko. Nggih. Niki wonten sing sedekap enten sing lebrek. Niki hukumipun terus pundi? Iktidal ta? Iktidal. Niki sampun iktidal napa dereng? Dereng. Sabar, mangke enten keterangane. Nggih, nggih. Pak. Nggih. Kesusu niku konggone setan. Sabar niku konggone Gusti Allah. Mangke niki dereng wayah iktidal. Iki lagi teko apa? Lagi teko surat. Terus ndiluk. Lagi teko surat terus napa? Ndiluk.